Content Creator News mempersembahkan. Wow. Wah, ini apa tuh, Do? Apa tuh, Do? Punya duwi mau. Bu. Wah, pelem iki. Pelem Pakai, sopo watute? Ngalah nek pelem ceblok wong kok pasar mang. Engko patute anu. Apa ngono guys, jenenge wong-wong ngono. Apa? Pasangan lho. Dah, Mbok. Go mulai ke rujak. Ayo. Pak. Ayo cek. Ini. Di apa terus ae? Nih enggak ya. Ini gitu. Enggak anu wong. Enggak ada lah. Enggak. Ayo. Awak kok gregesi kaya ngene iki, Bang. Endi pasiene ora enek iki kan kaya dukun iki. Hah? Aja enek wedange, iki sajene mbako kan dukun. Nek pasiene ora enek kok ya ndi padha. Ya njlo bloke gemak karo dobleh barang. Bocah-bocah liyane barang. Ora enek. Bocah iki yo orang rumangsane kancane pilkene ya ora tendangi piye karepe. Beh. Nanti wong yo. Dak turu wae. Nih borong. Sujung. Wah. Ana apa? Nyapa lu kebak? Dolan. Dolan kok ngrusui wae. Piye lho karepmu? Anu. Aku mang di alat. Alat apa lho? Iki. Lha apa kuwi? Ndok. Pelem iki. Lah, karek kaya ndok gemak ngono. Iki pelem asli. Asli kuwi. Asli. Garek kok apane, Mang? Ndir rujak bareng mang. Karek lempere ora kira-kira ya? Mbok, iki omahmu. Ya ya deloe. Iya ya. Bocah ngrusuhe kancane turu. Lempere ora singgi to? Hah? Lah, udu. Brojol ge ngulek bumbu. Singgi. Ini pecah malah. Ada kok sini kita lempar. Udu lah. Yo lempar iki asli lempar iki. Bah, iki mas sawin ramu rujak. Ya rujak. Lho lempar. Lempar tok lho. Mesti nak jone bumbune. Iya. Ladinge bareng lho. Hah? Ladinge. Gorok elek. Hah? Encokno. Blek. Oh, sirap. Aku tak sing delok ae. Ya manut. Aja kandel-kandel. Ranu ngono. Hah? Iya lebar. Andele nemu kok. Ya kan ada sita berharga. Duit iki kan kena ngene iki. Dia enak pangan. Iya nak ngene kasus-kasus ngono. Lah, yo ora. Lebih berasa. Apa wis berasa? Kulit e. Oh. Kandel. Iya. Nah, di dong. Yo. Enake suwene cukup ra cukupno. Ya. Pak iki anu. Kuwi alate. Lah nek koncai blek. Kare wis koncai. Lah jadi piye? Pas kerja. Lah sak kulite lho paling. Lah aku enak lho. Ya ampre oke kan mek sitok kuwi. Oke mangan. Lah ora apa-apa kandel lho. Wes. Acek ya. Iya, rasion. Ada sing mangan ae. Dah, Lho mane ke rajol. Hah? Saiki apa pelayan? Ngomong aku sing koncai iki mang. Okane lho yae. Ah, sing. Ben kroso. Ya. Apa iki sing urung iki? Lah iki. Iya, gulone urung. Muntune dibeli? Mundu. Heeh. Ya jupukne. Iya. Nyusahne to. Ki opo iki? Kok helm bareng lho, Bli? Ampre hamane. Lah, Ya wis kuleken. ini dibeli? Banyak jupuk kalau jajal kobau iki. Tamu tuh, Pak. Ndak mampu yang.
Banyune ning jeding sing oke. Anjir lo gemak langsung ramu. Nyadro. Goro. Yo, banyune. Kok alah jauh banyu. Nek nyatu anu gak ning anu gorong-gorong mau lho. Iya, anu bolong. Ping. Sokno. Kabeh. Yo kabeh kuwi rong anu ceret kuwi. Lah, Wis ngene. piye lho, Pli? Alah, wetengku. Alah, bolokku seni Gino. kadek ngene. Alah. Ah, sik tak anu diganggu. Nanti? Alah. Yang anu omah sebelah. Lah, Nah. entek ini. Ini Kak. Beh, nyapa iki? Anu siap belum? Ya, kan lah aku. Beh, ada ya kare sak titik lho iki piye jane? Iya, kamu kasep kok. Enak apa ya nih? Enak. Beh. Kemana yo? Menyolong halal lo ya emang? Halal. Engko kayak non halal berarti. Ya kok wis kok resik lho iki dina. Tekamu lo carry kok. Peh. Oh, anu ya. Ojo lo Kak, panas lo. Apa iki? Tremos nek kadir Ya panas. imang terima sih. Endi banyune? Wih, locot cangkemku, cara kok gerak. Itu tremos sok junjung ae. Gini ya. Wetengku kok enek getaran-getaran. Beh. Anu iki. Iki Lempengan, Kok lempengan. enak anu nih patute. Sik. Nanti Kak. Tulungi apa piye Kak? Ini. Beh, apa iki? Beh. Amri tatai. Peh. Taine nyatis koyo. Wah, anu dak mampu. Panas biyak tengku bicara jiwa nggo pelem karam paling, Mang. Ah. Edan panas tenanan wetengku.